Selamat pagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki deseh bar goreng sego. Aki wae goreng sego guys. Ini iki goreng sego tapi piye ya guys, ora tanpa kecap, ora tanpa telur, ora tanpa iwak. Dadine lagaran ngene iki. Manual. Piye ya guys, lah piye dikei kecap engko Pak Su ya gak seneng, Dek Dinda ya gak suka. Terus iwake arep tak suwir-suwir tak campurno kene, engko Pak Su ora gelem. Ya terserah sing mam ngono, nek pengen iwak ya ben jupuko dhewe iki kaya ayam suwir niku lho guys. Tak suwir-suwir, tak goreng, tak sambeli. Terus iki engko lalapane timun karo kul. Ning kene ngarani kul guys, tapi akeh-akeh nggih kubis. Turan dik sore kae dinggo gawe ambeng. Wis segone iki wah turah iki akeh guys, sego berkat-berkat wi. Lho. Iki enek apem, enek pisang. Ngene iki sing ning perantauan ngono, ngiler lho guys. Roh berkat kaya ngene iki, tapi nek ning desa ki umume ya ngene iki. Ora kepangan mubazir. Kuwi nek mbak-mbak sing do ning luar negeri ngerti berkat-berkat ngene iki apa ora ya wis ngiler iki tahu tempene tak pisah-pisah guys. Sing emi dhewe, sing tahu tempe dhewe lho. Ngene iki engko ya mbuak, ujung-ujunge ya mbuak. Lah ape dienggo apa? Mosok mie dienget. Ya wis gak enak ya guys, kadang ya enek sing wis mambu, mbok dimasak apik neritik gentik dibumbu. Inu-inu yo panggah buang. Mepe paling nggih dadi karak engko. Iki terus segane iki mau kok tak delok. Iki sek kadang yo apik, kadang yo enek sing blenyek yo guys, jenenge masakane wong akeh kan gak padha lho. Iki yo wis blenyek. Oh, kelim-kelim mambu. Iki mau tak culik sing ngisor-ngisor iki, sing rontok ijek atos tak goreng mau. Tak dhewekno. Kadang yo enek sing nyiram banyu rung malak-malik di siramno, kadang yo enek sing kurang tanek ngono kuwi guys, jenenge wong akeh. Ngene iki turahane sego koyo ngene iki. Engko Mbah Dok rencana arep gawe kerupuk gendar nek panas. Tapi nek gak enek panas yo kerupuke gak enak guys, rasane yo basi, rasane yo mambu. Kerupuk yo gak enak. Mbok nek panas yo. Kenapa? Tuh. Oh lah. Jere malah apik mimisen kuwi. Yo kecokrok jerone kuwi lho. Wis itu nggih kerupuk gendar Dok engko. Ketoke panas ya. Lho, wekku ngene Dok delok ah. Blenyek ngene. Lho. Wekku blenyek ya tak tutupi dunak atom kuwi wajare yo terancang. Yo tisu ning omah ngarep kono lho. Ngono iki Dok. Kuwi mine kanene panganan kok koyo ngene diolahi. Ngono iki Dok. Kayak ngene lah. Lah iya mangkane. Lho, kon kok 200 sih, Ses. Lha ki mau sing tak culek sing tak goreng yo ngisor yo ngono nek gak ngene. Lah sing rasa apa itu? Iya, lha mangkane. Masakane wong akeh ki ora padha. Aku kalau delok rak garing, goreng yo garing. Kuwi sing ngisor iki rada atos. Iki anu kethes iki dipepe dhuwur-dhuwur ki. Lah iya, iki enak sing sego esuk kali. Mbah yo ora roh jenenge wong akeh ki ora roh. Makane iki ngape tak goreng lho. Iki mang tak cukriki ngono, tak ngenek-ngenekno, tak jupuk sing ngisor tak goreng. Nggonku delok rak garing. Lah yo padahal nek nduk pikir tutupe yo nerancang ngene, yo gak. Lah iya. Aja nyogrok irung ki nganu lho to, aja ngantek jero-jero kuping irung iki bahaya. Kok sogrok-sogrok ngantek. Rasane ki gatel. Sampai nganu iki lho Dek. Yo kasap terus nedas kuwi lho. Gak sarapan, emang yo goreng sego? Iya, Teh. Lah yo maksu yo goreng sego. Dong goreng sego. Mak Ti yo. Telepon wonge. Po telepon. Wis dong goreng sego kabeh ya, sarapane sego goreng kabeh iki pokoke.
Loh, apa, Dek? Guleng. Sego guleng? Lah Mama ya punya sego guleng. Walah, kecap gayam ya Allah. Nawani Mak sego guleng, lah balik cengkelak guys. Lah Mama ya duwe sego guleng, balik cengkelak. Walah bocah. Wis sarapan, guys. Wis sarapan yuk. Loh, iwake lali gak tak gorene. Ta. Isa iki jawane ngene. Mak, sego guleng. Lah Mama ya duwe balik cengkelak mesem. Oh, alah ya, lah Mama ya duwe. Aku ki ngono wis iso balik cengkelak sedot e. Oh, alah. Mas aku kira es krim dadak ajang cilik oh. Mas aku es krim. Wis mureng-mureng kuwi, mureng-mureng. Ya Mama dulang hak Cek. Enggak mau. Ora karo goreng tak kene dhuwur benso iki. Ayame ora tak elokno, Dik. Engko nek tak elokno bapak emo. Mesti cara tak kei kecap, engko ya komen. Wis pokoke manual ngono kae lho. Lagaran. Pokoknya yes, apa adanya. Sego jagung putih jebleh. Yes kuwi kesukaane wong loro iki karo kae. Walah, sletap angger nemok kol karo timun. Wis. Angger komen, oh, sego goreng gelem angger gak sambuke iwak gak sak indok lho. Gak repot to. Iki tek iwak. Om tak kon jipuki. Gak gelem. Ya kok meneng ae, Dik. Heh. Enggak sarapan. Kurang banter iki ngomongane. Tak tukokno kudune mikrofon galungno gulu. Omongan kok ora banter belas. Ndi Mang Iza ngeteri apa, Mang? Ngeteri jeruk, guys. Iki lho, kan tante ki maratuwane duwe jeruk apa ya guys ngene iki darani jeruk Bali. Darani jeruk Bali apa jeruk keprok ngono kae. Cocok iki kawan. Besok wis gak cocok. Sesuk wis puasa ya guys. Hari Kamis puasane iki kan jek dina Rebo. Pokoknya jere Dinda iki mau, Bu, iki sarapan terakhir sesuk wis poso. Ini sarapan terakhir sebelum puasa. Nah, iya, tersarapan terakhir sebelum puasa. Ya wis nang sedina ki mang iki engko pokoke anak panganan dadi poangan sesuk wis poso. Puasane iki ternyata nganu guys, kan maune iki yo kabar iki dina Rebo. Terus ternyata saiki ndek sore ya urung traweh bar kondangan. Ternyata terus hari Kamis nangge puasa. Tapi iki dina Rebo iki wis enek sing poso ya enek lho, Dik. Enek gak bareng kok. Biyen mula ya ora bareng. Biasanya sing Muhammadiyah ki puasane dhisik. Nang nganu ya, ditelas nomisan go gorenge. Ku anggek masak neh. Walah angin guys, mendunge peteng angin. Iki dhisik iki mumet bingung perkara mikir makan siange menune ki apa. Enek bakul rayenge dindek ya biablas ejan mbayani tenan kok. Ki akhire dhisik nyambel bawang. Tak jeros minyak panas, terus diadar ndok. Wis mantap guys, ki Dek Dinda gawe es liwah. Dok mampir ya. Ora usah pusing-pusing ya, segane panas mongah-mongah dilersik. Iki kok gorokane yo kobong, perkara sego panas, ndok panas, sambel panas. Ditepasi sik. Santai lho wis grimis. Wis grimis. Rupoke cipok gorene nglawa. Ini cendilane tak kon nutup Dinda iki lho sampean.
Arep blonjo guys, golek persiapan engko bengi nggo sahur. Gak nggo tas ya aku. Iya kak. Bedok mang nek terong no kono terong. Iya, ada anu gambas. Aku nek gak nggo tas, gak nggo podo tekan kene yo bingung golek apa. Lah ya iki lah ya do golek bahan sahur iki. Teko kene yo bingung iki, sayuran padahal yo koyo ngono lho. Ndak tuku dong telo ngono. Ya, dimasak bening. Godhong telone wayu-wayu, guys. Apa bayem ya? Apa iki? Bingung. Bayem di bening kayak kunci. Bayemnya dek bayem rojo. Noret ya padha ae, Mbak. Noret ki yo obat lara weteng. Samene kena nggo sahur lah iki. Iki sing anyar iki. Dikai kunci. Apa wis kecegung yo? Ya aku ki pengen golek walang tak wis sahur-sahur ngono. Enak ya, mbek sambel walang-walang enak. Tapi larang iki. Lah iso jere 100. Walang ngotes lah ku yo. Kok diujar. Alah, enak. walang. Endi? Iki Mbak iki bakal walang yo. Lah Mas Arif sing nyetori Mbak iki terus e. Bayem dibening terus lawoe balur. Lawoe balur, guys. Lah Mak Edian iki ngajak rene kongko nek sore yo sayuran ki tekone sore lho enek yo ngene. Midina mulai jam pira sih? Dalem Kapan ngetokno lho? sampean gak melok ya Mbak kae? Setengah loro bar. Heeh, setengah loro. Ngono tapi san rondok dikon arang-arang Mbak marai. Jebule suwi tenan yo Pak Su ngono, terus rondok nganu arang-arang. Karep abange situ ta. Ayo Mbak, aku iki telur. Pian sirene ngene. Ayo Mbak. Iki telure 1 kilo. Terus kacangnya siji. Terus balure siji. Terus iki bayemnya siji. Terus sawine loro. Terongnya siji. Terus iki lembek plastik 1 kilo 1. Pun. Pun Mbak, pinten? Pinten Mbak? Plastik. Plastik 1 kilo pun.
Dedek kok njaluk gendong, ae golek ibuke kumang berarti. Shh, shh, shh. Mas Anam diseneni ibuke. Beneke. Walah, adik iki mbok but ngono wedi nek nganu, kena nyamuk. Wedi nek mbok cokot nyamuk ngono. Nggih, wedi nek dicokot nyamuk. Lah kok mabuke sing dicokot nyamuk. Lah ibuke ning ndi nduk nek njuk gendong ae? Tandur. Tandur. Heeh. Walah ibuke tandur terus adike njuk gendong ae. Walah, alah. Mak, kaget aku dok. Lah magrib peteng-peteng nek druntul. Lah iya. Anu, karena apa adike jere ibuke tandur. Ngicik lho kuwi ning kulkas ndok gluduk nek 8 apa pira. Tak tumbasno nganu Dek sawi nek mbok gawe apa? Sawi. Adike ku lho Pak De nakal yuk gendong ae. Bisa dibedah, Kak. Kok ubat. Ibuke tandur lho, bengi-bengi kok buke tandur iki, tandurne endi? Adek, ibuke tandur ning ndi? Cek iku sempat neh kan Kung. Gendongno ngono. Sing baku ngono lho. Lho Dek ngono piye, Dik? Lho yo kei sing nggo kebut-kebut ngarep kuwi kei ya, Mas. Lah pucuke yo ora mbok nggo ora enek sing nggo kebut-kebut Oh alah, wong apa nggo ngebuti nyamuk kok ya sa. Wong adik kok nakal ora dicethoti ae iki piye Dek? Wah Dek kuwi. Piye Dek mbok tali ngono ki ya ewah. Ya Dek, kok pinter ya gak nangis ditinggal buke. Sik kunci anu rambute iki dikondisikan Nen gak ruwek-ruwek. Hah? Tante wonge ning ngene mbae. Meneng ae nek ndungu iki lho iki. Kan ora dijak iki. Ya adik kok gak turu-turu. Ora nambahe, ora ngajake. Numpani jake kene. Ya mbek Pak De. Silai HP De. Mama ngapain? Mama ya ambil ruko. Melok terawih iki lho, guys. Pempesan dulu, Dok. Pakai pempes dulu. Jane ora usah pempesan kok nek pipis yo omong Dek, Om. Lah kok kadung njong ning anu pipis ning anu. Ayo pempesan iki. Mama ngapain? Mantuk, guys. Njupukmu kena. Pengen iki melok terawih bareng Mama. Tak anteni. Nggih baru undur mong Pak Sudinda wis do mangkat. Iki karek desih iki. Rukoe ning kene. Wis di mukenane desih wis disetliko lho karo Dinda. Digosok karek golek sajadah. Ngenteni Dek Iza kok urung nang dinten iki kok. Melok apa gak? Walah Kak Sidon ikut. Oh alah apa bareng Mama kok. Oh gak. Ayo. Wes pakai pampers, Nduk. Sampun. Ya wes ayo. Mukenane gak dienggo ning kono ae. Mukenane dienggo ning kono ae nggih. Ayo. Engko nek dienggo ning kene nyerimpet engko. Dhisik wis atasane wis tak pakai. Kok karek ning kono karek nganggo roke. Sandalem tak gawakno.
Duh aduh ciblok mengisor sandalem. Piye ngono kae? Kok gak budal-budal iki engko sasa. Pendadak ceblok barang. Ayo tak gawakna yo. Walah. Cah cilik pengen terawih. Ning musala kono Nduk, ning langgar. Ayo kuwi kakak kuwi. Tak patenane sik lampune ngene kakak. Kok dipanjer kabeh. Ayo, ayo. Pateni lampune. Awas randale dipakai dulu. Mama tak ngunci, Loh, mut permen oh. Walah rak batal kuwi mut permen. Kuncine, guys. Pintune dikunci. Nggih. Nggih sih. Ayo. Dek montore ning jopo, guys. Montore Pak Suwi cek ning jopo rong di. Piye sa? Gak iso isa piye sa? Kowe gak iso nyogok sa? Gak iso ngunci sa? Lah kok angel men yo ya. Terpaksa tak patenane sik, guys. Pertama kali, guys. Full sampai tekan bawah. Bisa diawasi loh. Entuk kewawung ngono kok senenge lho peteng Dek, peteng. Peteng. Enteni Mama. Lah iya. Iki dudu iki rukoe Mama dhewe, rukom digawa Ibu. Iki rukoe Kakak. Ya ya ya. Entuk kewawung ku lho, guys. Nek kok dede mangkok. Ayo pulang, Mak. Ayo pulang, Mak. Pinter ya, Dek, dijak terawih ya. Gak nakal ya. Kakak darus kae lho. Alah, ning kono ya mari ambek Naya. Wis teng ae. Entuk kewawung. Lah, anggek teko kono no. Pulang, Mak. Pulang, Mak. Lah roh. Nangis apa ora, Mang? Wong ado rukoan kabeh, kakak yo pangling. Boyokku ora mak celeng. Anake Siti yo no kok sapa? Iya. Ayo pulang. Ayo pulang. Wis ra. Kuwi sapa sing telepon? Kilo mati apa jenenge dulure mbok anyar ninggal. Loh, sapa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dia Asom. Lho Asom iki pake nganu iki taman iki. Iya iya. Piye lagi iki? Pake taman lor iki. Iya. Loh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anggek iki, Mang. Bor, anggek iki, Mang. Walah. Lah kuwi alalah kewawunge anu kok Om lumahno Om kuwi lho kewawunge mungkin gak wiber. Piye? Lumahno aja mbok kurepno nek mbok lumahno kan Labu ambekan degan.